Ugi ngaturaken bunging panarima dumateng kadang-kadang Pacaka Karang Taruna. Wani sumpah opo jalungmu dek silpi jongku ya guyu lali anak lali baca lali wayah lali pedong rasane wong lagi gandrung pilih gacut apa pilih merah yen mureng tak trimo-trimo gantung gantung ning endi ngisor wit isor wit ngendi rokot. Padahal iki mau aku rencana iki piye wah wis di rencana apik banget. rencana apa mas Gagal. Nang apa? Aku ra nek panas blas. lah piye rencanane Ya perencanaku nek anggere nek panas mesti aku ku lucu. Nek iki ra nek panas blas ono. Jadi ora lucu iki wah. lah kowe tak panasi apa piye Ora usah. Enggak pemanasan dhewe. Nyala. Malaria apa malaria setino rasane sawindu ning awak marake guru numpak tuh cara mlakukan kolam wong sabar mesti nglakon wong sabar mesti nglakon Waduh bapak ala aduh piyem anakmu kaya wong gemblong kapan dikoparing pitulung iwak cucuk lekune sarung kepacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung nah sowan oleh kata-kata Pacaka Karang Taruna nggih ben adene wong mandene ya nak muga-muga ndak ketularan ketularan Bila celia mas-masku kata-kata Pacaka Karang Taruna. Lebih becek loro untung daripada sirahe sakit cinta sakit rindu yen bengi rapi
saya sore sampai saya guayang. Nggih. Alhamdulillah tamu angking Kathah sampun nih, kersa Mas. rawuh banyu milih ya nak ya. Nggih. Mungkin iki teman-teman sakaloron mugi tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Penugi kelancaran, lancar rezekinipun amin Allahumma. Amin. Amin. Nak, lanjut. Lanjut. Malarinya apa malarinya Setino sane sewindu Ning awak merake guru Numpak karep laku diungon Wong sabar mesti lakon Wong sabar mesti Aduh bapak ala aduh piung anakmu Kaya wong kembleng kapan diko paring pitulung Iwa cukup udah serong Kepasut alias kacung ngenteke Sawang ngenteke kampung Sakit rindu samun kater lumantar kata